ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Mas. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo petruk rak beda to. Apa padha, Bu? Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati we. Ambyal. Ambyal we. Muri. Gua gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gentulmu melocot. Iki jenenge clurut. Ngadeni wong ngene iki sareh. Wah. Tapi ya tenan ora dadi. Sareh, sareh. Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Jopo wis gayem kok. Ayo sing arep linggo sing buri muleh. Lho. Arep linggo sing buri muleh ora. Aran Ndorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebuak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe kita jarmu kan marang ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sang dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kuwi? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kene Semana Bandra Kumara. Tekane Nurgoro Ndorowati dhisik bolo dewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandani nek Endang loro teman bakal digarwa dening Semana Bandra Kumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis pratapan iki. Gong gagah. Wah, gue cerewet idoni tenan. Wis tak iki perkara aku. Sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Koe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese kula bali wani karo Bledewo. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa. Nanti papan lo neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik yo. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to.
wedi ya. Nanti apa nih om, netrek kati dayan. Nek pancenge wani karo bola diwong ngendi papane netrek kati dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane netrek kati. Ayo, dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon bayang endang lara teman wah mati tereng aku bola caitan kan bagus ayo metu sabar wah penuh sorak tanya wong edan wong sing nantang dee kok ditujoke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong lha terus kowe arep ngopo kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang kok Prabu kowe arep ngopo ha iki mungsuhe sapa iki tenane ra ana kegiatan oh Bagong aku ra melu-melu hus kudu melu-melu mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara ayo Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngopo? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Yeah. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Ayo brabre tenane, ora minggat aku sing arep iki gajah. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kodrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke ayo orang semingkir seko negara Ndarawati Bagong yang harus ngamuk karo kue resmu ini yang ada kanan kue ini kok Sentyaki Minangka Senopati Ndarawati yang menang baik karo bebe ha? Aku harus nesuri sama-sama tanah nih ya wis kapok kowe seneng kowe ngguyu ta kowe ana wong dicotong iki kapok kowe mboten Raden wani yo mboten utawa ya ono prek ya wis ya wis aja ora ono sing tak seneni hei sama wae nami kula Tariem. Nggih bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Duda. Duda kok muni dadu ta? Kene ngarep kene. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Lara Temon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan
ngelamar ke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya, Pak. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro senet apa gelem ro semana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak. Endang lo temen timbal nomor ini dari istilahkan dawa nah ngono tak usah adil orang-orang paring adawa menapa Rama Prabu ya mergo saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan mergo saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengen mengku kawan sira Atmajaku Endang Lara Temon. Oh tan kawuca manjenengan Gusti Sanggar Sangarup kena gantung campur nalika semanten iki lho ra petro kantong boleh mlajar-mlajar kuwi gawe nekan kae kok. Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang, mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek Endang Lara Temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa ae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Nek aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa iki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jelas trembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Nggo nek sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa.
Nek liyane bolak dewa nonsen. Mau aku temandang. Nene Baladewa, aku sing temandang Kurawa tak singkirke. Ngene Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, ngene Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak capuk lambemu lho. Nek omong sing apik truk, aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyilih 2000 to. Asing wingi nyilih 2000 urung balekke kok. Sisan iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ranggana magawya gelarira wang wang ong pitruk kantung golong Doro Karto Marmo, yo. Oneng arwi pepunden, oneng arwi piyayi, kowe malang kerik. Sampeyan dugi-dugi aja nopo. Mundur ke kowe, yen kowe ora gelem mundur, tak bondo tak krincung sikilmu. Gede-gede lak pateni Petruk. Lah. Sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora arti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Cek sing wani karo Kartomarmo, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarmo. Nek pancen sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago, timbangane Petruk bali adhi kula Bambang Seturasida dawuh karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartawarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nek kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora-oraban suaramu wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu gini merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunem tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki ngeten mawon dene mbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang kaya wani mecah wesi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karo wanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni ndoro Gel Petruk malah
Surewangi karo Bendoro mati tani Surakarta kalah. Waduh mati ayo. Bentuk gelagi lah jawab. Kulawo bubal mawon tu naik coki lukup jalan tu jalan pun bujuk. Doro turmo kati cacal kepolon joto. Ojo gelagi pacamu kebelo silahmu bentuk. Negeri ketemu kalau Cino Pati dan Cino Pati. Pendekal. Sekolah kalau kesini joku ya liot turmo kati. Rasa kau gan cangkem. Wah cangkem buku. Kau pengajian pati durian ke cakep-cakep sama mereka butuh nopo ngelablak kowe nyo lu maklut su maksud lu sama mereka ajeng ngelablak kowe nyo timbang sama mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng telan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ga wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bojigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe.
ambil ambil we muri nggo gaman. Wah pamel tenan iki ngece kala aku bacok modal ya lho kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut. Celurit, celulit. Mate jeneng aku. Yo, modal we, modal. Ojo. Iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng telan ya. Pendeng. Lek ku nyilih nggone cah klitih iki. Yo. Mate we. Wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol ya kok ijo anggul ya lah apa-apa orang apa-apa canan-anane pokoknya situ oke tumbak tumbaknya mati eh modal modal edian lah apa-apa orang apa-apa pecelok ngapa aku izin bilang-bilang begaman itu lah nanti itu mau menang apa mau ya saya kikoi ganti mbak leso mana co aku lah bakal ganti balas dirimu ganti dengan hati kalah kalau penokohan petro disialkan yang surat kabaran bilang bebalang dengan hati kalah kalau penokohan wow asal derajat baru biar Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petro we kalah pangestripun Petro kekuatan ing edap-edapi kula sumanggaken men kula sampun boten saged nglawan pejah kula man nggawa tumbak Petro nyaut arit gedene raja macam-macam tumbak disendal arit tiba teng sirah kula nek boten sirah kula sigar dadi loro untung kula anak pendito begawan Durna ampuh kena arit ming mumethok agak mundur, mau mundur kan maju ya. Saya jeneng mumet itu ya kudu mundur ke tombol saya kudu sampai naik dewe lah biar dul K.O. kalah mengerti pun kawan man mungso Petro kok kalah ki boleh cok ngembe kalau Petro nah jaman orang Petro kalau kan didihan Petro buat jajal dan ini cengkuni ini maju mungsu kalau Petro orang yang maido terus lagi ini gue nyambut gaya tenangnya nih capin aja dewe lah kalah kalah Arnendi ngaco oh lolo kabe apa ya ini yang buatan nguntil pal wale wale nguntal pil muntal pil jerokom lah iya sopo sing urung maju muatak muatak citraksi kiman harum maju po seselo mana selo momomong suwe Petro Paterono wis rampung po pon kok cepet kuku kula niku nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek-ceket wis rampung pon ora kowe iki mau rono ngopo sesa sampean sesa sampean no, omong napa
Petruk Patenono. Loh. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Mas. Kukru-kukru citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo petruk rak beda to. Apa padha puke? Apa padha puke? Aku iki akon karo kowe takon mateni petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten enten petruk sampeyan ngomong petruk patenono ning kula niliki cakruk. Aje. Terus majuwo. Mungsuhe petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mbok mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Mamang supaya aja sepi, Mas. Adeh ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Ayo riul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajrih lan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken lan Petruk kanthong bolong. Lah, ra apa. Gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Kurawa niku mung kok kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petruk kanthong bolong. Orang minggat sekolah koro, dua orang wajah cocok takon tusuk, gelandang negol, takyo! Hup!